Kanjeng Bu Kepala Sekolah, nyuwun sewu, panjenengan saged dipun ganggu sekedhap. Setuju Bu Guru, monggo pinara wonten perkara napa? Matur suwun Bu, kula badhe nyuwun rembug lan masukan saking panjenengan. Punika kegayutan kahanan sekolah. Akhir-akhir iki kula mirsani akeh siswa-siswi sing sembrono ngresiki kelas. Lajeng kula mikir supados saged nuwuhi rasa tanggung jawab siswa kados pundi diadani lomba kebersihan antar kelas dados motivasi saged dipun paringi hadiah. Wah, punika gagasan ingkang saya sanget Bu, dados lomba punika ugi saged nyiptake suasana sing resik, rapi, lan nyaman kagem. Nggih Bu, kula ngraos menawi siswa dipun pecuti kanthi cara dipun kados mekanten mesti langkung semangat. Kula ugi badhe ngajak wali kelas lan OSIS nyangkuyung. Kula ramen sangat kalian prakasa panjenengan, napa sampun wonten rancang dalan cara penilaianipun. Sanget sampun Bu. Lomba dipun rancangan tos 3 minggu, saben dinten wonten jadwal ngecek kelas, penilaian aded dasar kerapian, kebersihan lantai, papan tulis, lan liyane. Nggih punika saged, mugi-mugi panjenengan nyerat proposal ringkes supados saged dipun bawa wonten rapat guru. Leres Bu, kula badhe nyerat proposal punika dalu punika. Matur nuwun sanget dumateng maringi pangestu lan semangat. Sami-sami Bu, mugi usaha punika dipun lancaraken lan saged maringi pengaruh sae kanggo siswa-siswi.